Tidak sapa kok Nina. Iya. Ngerti nggih Pak nggih. Cobi Mbak Tatin Mbak Elisa ora ketang salah gurung lagu nggih. Nggih kangge jangkepi kawontenan Pak Igit nggih. Matur nuwun Mas Duwir menika saking Ponorogo terus bablas Mbah Rawa. Mbah Rawa dalu menika nglunggarke wanci. Nggih. Pengenange Bapak Suwargi Kek Japar nggih ingkang lenggah wonten Tanah Putih Semarang hijrah wonten Mbah Rawa. sampeyan rin pengenonge. Pengenonge lah Pak Japar pengruwat. Niku nak ngendang nuwun sewu niki melu celatune ini melu ngobah. Dak ngoten niku Mbah Japar. Penghayatan. Lah dadi Pak Japar niku lagi luruh njur turun teng ngene Mas Duwer dadine kemajon. Nggih. Kecitane teng mriku niku wong momonge ane sok ngentekke sajen nggih niki. Cilikane glitise pol kuwi. Nggih, Anak elek Rahmi. Mbak Tatin Mbak Elisa rada mriki, Mbak. Ora sambutoke wong lanang. Tak mangan kacang kowe aku. Ya aja mutung kaya ngono kuwi. Nggih. Ya, Pak. Mas Netro, Mas Kakang, Mas Karen. Selamat pagi. Pagi. Badhe nembang napa wonten request sesideman. Wonten request podang kuning. Kowe ambuk nggih. Nah, niki mangke saking kanca-kanca UNES Sendra Tasik nyuwun impen tresno Mbak Lila. Oh nggih, Mbak Lila. Mbak Lila. Kanca-kanca UNES. Spesial UNES. Oh, mangke menyilarine apa ngadep wedok. Sing padha dari sak universitas. Iya. Ane mejep-mejep. Alma mater. Ya ciplukan. Terima kasih. Pilih podang kuning napa sesideman derek, Mbak? Podang kuning. Nggih. Podang kuning munggahe sesideman dadi rata. Wah, metle. Siap. Ning nong nadyan wujud kawiwitan saking Mbak Tatin rumiyin. Nadyan wujud temong paksi Kebaya ya kembar seragam. nggih. Wis kaya Apri Mimin kan. Sing aprine sapa mimine sapa? Mimin iki, Mimin. Mimine sing ngendi Aprine sing. Aprine ya Mbak Elisa. Lah, ayo. Jaku Sugimin. Iya. Ayo, Min. Tak batin ya. Undange lelek kok. Ayo, Lek. Iya, Elpina. Halos manis nangsa make Oper Mbak Elisa. Apri. Ayo Min, anu. Ya, Lek. Ya, Dik. Goleki si podang jenar Angger bintang tamu Elisa panjak saron jenenge Narki senenge ra karuan. nggih. Oh, Nah, Ayo. mumpung ya dimatke sing tenanan ngono Dimatke. Mas. nah, Mumpung Cewek-cewek ketemu. tau iki. ya. Nah, yang Mbak Tatin siapa, Pak? Yang ngecim Mbak Tatin. Ra ono rasa Oh, Mbak Tatin. Ono sing seneng ki ya sing bedhuk kae. Jaya. Jaya Endo. Iba bunga henga tiku ayo Lek Nah, ya Lek. Wis wangun nang ngono wisan kok. juncal ki Nyanding ra iso mah merucut.
nyanding bisa dadi tombo nek anake Narki ibuke Tatin wis pantes. Senengane milih Mbak Eni kok Narki kae. Iki lho tak sing luwih apik Mbak Tatin. Bu, sampean aku gede dadi wong jahat apa wong elek? Ya elek ya. Nerokke jagat kleru. Heeh. Sone jagat mendunia ta. Mas Wisnu Jaya itu nganggo barang kok ya. Coba podang kuning. Bukan saking vokal. Menoy nong tolong tok tak berdadak tok budadat. Garap tayep tong ting tong tak. Digarap tayep. Joget tanganku loro kok joget barang. Kita gagah-gagahke ora ana sing ngerti nek loro ya ora ngerti. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran aku lagi sing tak sayang. Mubeng winterengganku galei orang rasa esok nanti wangi. matien nganti liakan kleyang tak sawang Dangdute sesi depan Sanani sampai katulute bendo
podang kuning. Podang kuning sesideman. Wah, nggih. Menika minangkani pamundhut sing kanca-kanca Sendra Tasik Unes. Nggih, Mbak Lila ya. Impen Tresno. Wah, nggih. Kopi jahe Bluro. Oh, nggih. Impen Tresno mawon. Nah, iya. Iki laguku sing suwe ra tau metu iki. Oh, ciptakan sedikit ya. Oh iya, biasanya munggo klenengan sore tok ngono dadi limbukan gara-gara jarang metu. Sekarang ditokke. Heeh, mergo sore mo yo metu Mbak Lila. Njaluk kanca kok ijen. Oh, dikancani sama sing mau ya. Oh, bertiga. Tiga, kompak. Ini berarti trio apa ini, Mbak, biasa? Trio kuwak-kuwak. Oh, kuak-kuak. Oh, cari bel. Cari talok, Mbak. Teri talok kresen. Ah. Duh, Impen Tresno. None. Lalu. Oh, lali ya ini. Nggih kanca-kanca Sendra Tasik sinten mau to Mbak Lila sing rawuh dalu menika? Iki enten Mas Onan, Mas Dek Onan. Hilal. Oh, Liyane nggih. kula mboten kenal, Kak. Siapa? Hilal. Mas Panji. Oh, nggih. Nggur di absen kok wedi men ora nek kon munggah. Hilal dalange pati saiki kuliah ning UNES. Oh, apik elok ta iki UNES duwe dalang. Hebat. Kanca-kanca diajari dalang kabeh langsung ben sapa ngerti terus ana jurusan pedalangan kuwi diangkat dadi dosen ning kono. Mergo rencanane Pak Martono ya buka jurusan pedalangan ngono. Dadi kuliah sing tenanan iki dadi dosene ngono. Impen Tresno. Nah, ya. Laras Pelok iki karyaku tahun 2012 tadi. Sudah 13 tahun. Buka saking vokal Mbak Lila ya. Nah, kawiwitan Mbak Lila. Lail wong yo. Sorot teng candra serana
Ini Mbak Tati, Mbak Elisa arep dipunai. Ning anu Mbak Tati wonten kenang-kenangan saking Bu Joko Prasetyo. Menika badhe asung sesuatu kagem panjenengan Mbak Tati. Ya sini nih ya. Mbak Elisa ya sini ya, ikut sini. Nanti Mbak Elisa tak kasih sesuatu. Lambene Bu Agong lah. Pundi Bu Joko? Bu Joko, inilah Bu Joko mau Oh, kali kasih. Pak Marti nggih. Oke, Minggah-minggah monggo, manggung. Bu. Nah, Tanda cinta. nggih. Kakek Mbak Tati. Ya, buat Mbak Tatin. Oh, foto dulu. Ya. Sayang dulu dong. Oh. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Niki ngangge nganggo mic mboten. Oh. Pakai no. Bu Joko dalemipun pundi Bu Joko? Enggak, Bu. Genuk sini Geno. saja. Oh, mriki mawon. Dari Geno. Nggih, sembah Garwane nuwun. Pak Joko Pras. Oh, nggih. Nganu pertanyaannya kenapa Ibu mau memberi sesuatu buat saya? Idola selalu. Oh idola, nggih matur sembah nuwun nggih Bu. Mugi Ibu tansah pinaringan sehat, lancar rezekine. Matur sembah nuwun sedaya kemawon nggih. Mugi angsal lintu ingkang luweh saking niki. Kok ngono? Ini kan maksudnya karena kamu ulang tahun. Heeh. Nek wong ulang tahun wajib penjajak kayak ngono kok. Lagi dikeke meneh. Iya, kan ini udah kado. Lah kalian jajak kayak ibu no. Nah aku sing ayo duwene iki tak pun jajakke meneh. Oh, niku kado ulang tahun. Semoga panjang umur Mbak Tati. saja. Bukan ini hanya mengidolakan bukan hadiah ulang tahun. Begitu. Matur sembah nuwun nggih Bu. Maaf, hanya ala kadarnya saja. Ah, matur sembah nuwun menika sampun spesial saestu anu jumlahe pira ya iki? Alah. Yalah yo. Jumlah ya kaya umurmu ya. Gitu. Kasihan dari Malah Oh, mau ngasih Pak Plonrang. Oh, alah. buat apa Buat ya? apa? Ejek-ejekan. Ya. Oh, buat Apa-apa niku kuliah. malah seneng kok diejek-ejek. Berkah barokah. Bu. Matur suwun semanten mugi kula ya pancen anak terani ayah. Kula ki nampa bebungan jenengan paring berkah nggih Bu. Ora lokak malah kebak, ora rubuh malah bakuh. Niki sing gangsal atus gigal nggih kula pendete nggih. Nggih mboten napa-napa. aja malah. Niki lho Mak, niki kok. Oh, nggih. Nggih matur suwun barokah Allah, glowi. Rezeki anak soleh ki yo ngene Terima iki. kasih. Wah. Aduh, aku yo enak. Matur sembah nuwun nggih Bu Oh, Joko, nggih, Pak Joko. matur suwun. nuwun Nggih. Aku ya ora nyono orang ira ya. Alah, padune wong cocoke tresno. nangis dipelasi ngono. Ya ora anu Iya, senadyan to betul. ngono ki ya ono Iya, sing seneng karo aku ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki yo berkat channel Kisigit juga jadi Amin. iso tekan ngendi-ngendi ya alhamdulillah matur Amin. sembah Nggih, nuwun. nggih. Lantaran sinten kemawon pokoknya matur sembah nuwun. Nggih. Amin. Iya. Pokoke kanggo kenang-kenangan beteke rasa tresno. Nggih. Ini Ora apa-apa. Mun disalahke dititike Mas Duwer sik. Ah, Aja ilang. salahnya aku malah kok bali nang Jakarta. Wong duwer ki wereng kuwi kok. Mboten niku. Oh, kanca Kadang kula Sinoroh Wadi. lho jaman rekosane kula teng Jakarta mbiyen niku pas pentas apa no arep Pak Bono ya wayang wong. Enggak bener. Ora duitku kentekan. Kanjang kalih kula tumbas mboten. rokok jarum Mas kula tukokke ditukokke rokok biyen jarum. Mas Duwer iki lumang bengi. Limang bengi ning Jakarta proses karo Mas Duwer iki piye? Nggih alhamdulillah muga-muga dadi amalmu ya Wer. Kowe kok ajake melarat. Ora ya. Loh, melarat marang kanistan. Nyatane duwe kabecikan kang luwih utama. Ya. Ya, sukses kanggo Mas Du. Wer. Wet. Ketoke keren dong nganggo ndu. Nggih to, Du. Wer. Nggih. Menika kalau mau bibar lagu kula, coba sakniki sing Mbak anu. Mbak Deni. Ayo Den. Sampai tidur. Jadi sampai turu. Wes. Kaya ngimpi ketemu karo Ini Den, bertiga Den karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Elisa Den. Ayo Ya, ben ya, ya. ngantuk ya. Wah, wis mesti tepuk. Wis mundur-mundur Tepuk. gini loh. Oh, oleh nyonggo idep iki kaya nyonggo bumi Lah abote. yo kaya ora iso melek Sing ombong. abot ki opone? Kok kaya kekeselen kegiatanmu aman apa? Nyurung bis ya mau ki. Wis. Kok nyurung bis bisa rusak apa, Mbak? Mboten. Mboten. Pak kira nyurung tenan. Mula nek wayahe istirahat ora usah dolanan HP. Mboten no. Oh, nggih. Mboten.
majikan masih belandang lagi. Mboten prai sesuk. Alhamdulillah tinggal istirahat wis. Sesasi. Iki mau nggih istirahat alhamdulillah. Ten pundi? Teng Lho temanggung kene iki mau dekne turu. Oh, tak kira nang endi. Ora apa-apa nek jenenge sinden ki boboke ya tetep duduk cantik. Curi-curi. Ya Curi-curi. duduk ya nek merem tetep elek kok cantik kok. Je. Nggih menika napa lagune Pak nggih? Niki mau niki mau sing dereng dipinangkani sore mau jane ke sore disuni katresnan sejati menika. Katresnan sejati Mas Petruk kanca-kanca CFC ugi saking Ngadirjo Blitar Gunung Bung Karno nderek nyimak. Oh, nggih. Jebule WA-ne akeh sing mlebu jenjing. Wah, kula Pak Galih. Pak Galih Kudak Payung hadir nggih. Sembah nuwun katresnan sejati. Ugi saking warga ning mie ayam Kabita Toyoga Sragen langganane Mas Bari. Ngono iki. Katresnan sejati. Bertiga Mbak Deni, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Ya. Tiga bidadari. Nek kaya ngene iki sapa iki Elisa ketok langsing iki. Lah iki wong niku jejer gowang damen kok. Ngece tak mbruki tenan. Pak De Plonang sebagai MC Pak De. Iki campur sari Cakraningrat lagune katresnan sejati coba. Coba kaya ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagune wis pirang-pirang ket mau ki MC-ne ket sore wis salam. Sing jawuhi jenengan ya apa? Kaya ge iki to. Oh, iya, Dik. Ha nggih pun. Cakraningrat Indonesia enjang menika badhe ngaturaken setembanging lagu. Alah elek. Nak apik malah ora payu. Apike cucuk lampah wae sampe. Lah kaya julang. Iya kok kaya padha mbek aku evene kok. Lagune katresnan Katresnan sejati. sejati. Yo, Ji, ji, tiga ji. bidadari. Dados.
sampun. Itu temannya Mbak Elisa itu Mbak Ayu itu mau Iya. mau nembang Mbak Ayu. Mbak Ayu, nembang lah sedikit lah. Apa kamu? Ayo siapa? Mbak Ayu, ayo. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa apa bahasa Australia ya? Oh. Ini. Oh. Iki jo dheweane kanca-kanca cakrenget. Ayo nembang, Pak. Ayo nembang, Pak. Oh boleh, Jogja Istimewa yang tadi mau dia. Oh, mau ya. Ya kalau langgam-langgam apa lagu dolanan gitu, yang Jawa banget, yang pakai gamelan. Mendok-mendok bisa. Apa lagu Australia? Suara suling. Oh. Suara suring. Tapi itu lagu Australia, Mbak. Coba sedikit aja itu lagu dolanan Australia. Dolanannya apa to nih kono iki? Oh ya, kamu bisa. Cah kono do dolanan Ya, apa folk. cah cilik-cilik? Ya. Ya, lagu Australia yang folk. Heeh. Nang kono ora tau dolanan gitu. Oh, enggak tahu ya. Dia mainannya beda ya. Oh, kecilnya di Australia apa di Indonesia? Australia. Australia. Pindah ke Indonesia umur berapa? Saya masih tinggal di Australia. Masih di sana. Di sini cuma jalan-jalan. Ya, cuman main dia. Kemarin ada penelitian sebelumnya. Dolanmu ademen. Sekarang main Iya dia. ya. Oh, meneliti tentang sinden kerawitan. Iya, sinden Oh. agak kontemporer gitu. Oh, sinden kontemporer. Ya, yang gender juga ada Mimin Apri itu masuk Iya. di tulisan dia. Iya, iya. Untuk S3 ya. Itu dulu kayak S1, S2. Untuk S2. Ada pertanyaan, duwe bojo urung ngerti nggak? Boso. Belum. Oh, durung. Durung areng apa? Areng apa? Kurtakon. Podcast. Ranggai bareng. Kurtakon wae kok. Oh. Anak isih cilik bareng. Nane cah ijik cilik nane cah. Berarti di Australia guru kerawitan di sana ya? Bukan guru karawitan. Bukan. Ikut ngajarin. Saya punya grup gamelan. Namanya apa di Australia? Gamelan Sedulur Monco. Apa? Sedulur Monco. Sedulur Monco. Ya. Oh, pernah ngiringi Pak Gunarto, Gunung Tali Cindro ya di Iya, Australia. iya. Tapi gamelan yang lain. Oh, gamelan yang lain. Oke. Besok kalau Pak Sigit ke Australia diiringi ya gamelannya. Oke, siap. Naik. Modus Jangan terus. sampai lepas. Jangan Anane sampai kok lepas. gur modus. Ora kapok-kapok apa piye. Guyu, malah guyu. Sing tak modusi ya kowe. Tak apa. Ya sesuk wae. Monemoci, monemopat luro. Nah, jilu jiro. Nah. Kamu mau yang nyanyi apa mau yang demung? Boleh kalau kamu mau yang demung. Iya, mau yang demung dia, Pak. Ah, ayo Dia kowe mau do yang dicedhaki demung. ayo. On demung. Ya. Boleh, boleh, Oke, boleh, boleh. nanti yang boleh. nyanyi aku sama Mbak Tatin. Oke. Mic-nya bawa sana, nanti kita tetap wawancara. Bawa sana aja mic-nya. Sumingkir, ya. sumingkir, Nah, Den. kamu yang demung ya. Demung apa saron terserah kamu deh. Milih dah, milih. Nah, Wis to. oke. Aduh, hai iki tak kirim ning kon sarang. Sorry ya, yuk. Ya. Lukman ki tetep ning kono no, Luk. Nah, duit karo Lukman. Ayo Mas Catur, tenang no pikirmu Mas Catur. Itu kalau gamelannya Pak Sigit yang kiri sendiri itu 6. 6 jiro lu. Rentok, Yo, yo. Lagi Oke. di pripat. Ayo suara suling, suara suling. Oke. Monemoci, monemopat. Coba sik ben Mbak Ayu deh. Trong treng. Nah. Terus. Oke, lulus. Wes ora apa-apa. Siap ya. Sing Siap ya, ayo. Sing nyaran seneng kowe mau sapa Pak iki? Narki. Narki wis ra Wes belok, wes belok, wes Nanti ra kedep. Tak lilakno. Enggak apa-apa. Kedep Mas, kedep. Ya. Oh, kelingan senang. Kaya omong sing ning film-film ngono kuwi. Aduh. Candang asli ora tau ngerti.
kancamu solikin. Ayo ayo ayo. Suara suling yo. Sing kok syuting apane bar? Ponakan rawe. Tepuk tangan kagem Mbak Ayu. Nah, terima kasih Mbak Ayu. Come here, come here. Wah, saya kok iso ngomong Inggris. Mau nek cara Australia bahasa Inggris ora kanggo. Mengapa kamu meneliti sinden, meneliti gamelan? Ada apa? Karena sejak kecil saya sudah main gamelan. Oh gitu gitu. Dan ya tertarik dengan budaya Jawa. Di rumah sudah punya gamelan? Punya. Wah hebat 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 hebat. Tepuk tangan ini loh. Biaya Australia tuh gamelan. Elok elok luar biasa ya. Makasih Mbak Ayu. Ya. Mbak Elisa tanggapan gue koncone Australia. Aku sih arep gue koncoku sing kon negro. Oke. Sapa itu? Ngaku ngajak kolik no aku. Oke. Terima kasih. Thank you. See you next time. Ayo. Bahasanya api ya Pak Egi. Iya. See you next time. Oh, iya. See you next Saya time. benaknya udah lucu ya. Coba balik nih. See you next time. See you next time. Next time. Kali saya nganggo dangak-dangak. Iki lambeku pirang-pirang dino tak nggo maca buku Inggris rada meletot-meletot sithik saiki. Mula aku nek ngomong Jaya Jatra kleru, Antarja, Antarja padahal Jaya Jatra. Ini maca buku bahasa Inggris. Iya. Wis jan bareng kuliah iki ngrekasake wong. Maca. Ya, makasih Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih. Nggih, sego kupat sego liwet ora liwat andum selamat. Amin. Salam di kanca-kanca Yogya sedaya kemawon. Nggih. Matur sedaya pinaringan sehat nggih. Amin, amin. Insyaallah benjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal. Nggih, nggih. Jeng ben kula teng Yogya dal pinter lali kok keteke jenengan apa keteke. Monggo pinarak. Nggih, sembah nuwun, matur nuwun. Nggih, Pak ngadeg dhewe iki liyane do lingguh do. Hei, ya wis, matur sembah nuwun nggih Pak iki. Sami-sami Mbak Tati. Nah, Do ora tanggung jawab, Dok. bareng malang kerik nu kaya teko. Makasih. Duh. Nembang. Jamane saiki kudu sing ati-ati, kudu wiling lan waspada. Ngono. Ngono ya, Tru. Ayo. Kudu eling lan waspada.